Semarekot den prayitna semuriris eko balik tityani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semeti tengahing latar milangono lintang bima sekti Dara kula Den Dara Janaka wilujeng Dus sampun jukaranggenipun topo broto wonten ing alas Tegasara wonten ing Tegal Kuseta wonten gegambaran pralampita menapa monggo kula aturi pangandika Den Kakang Semar inggih kejaba saka iku Kakang sadurunge aku ngaturake panuwun dening Kakang Semar nganti aku teteki ana ing Tegal Kurusetra ya amung Kakang Semar apa dene gareng Petruk Bagong kang kumawani ana sajroning Tegal Buru. Kainggih menika namung dados pedamelan kula menika kula sagedipun namung kekaten. Panjenengan wiwit indil-indil ngantos mugi jambel wanet nggih kula sing ngomong. Kegambaran menapa? Padha mbakekno dhewe-dhewe. Lujeng Gus, iya Petruk pamujimu. Wilujeng Den Bagong ya Basuki ra ono apa. Lujeng Den kula gareng iya. Ya nek Kyai anggere nyuwun sewu netranipun niku radi ngantuk malah swantene ruruh. Iya aku ya kesel. Hus. Semoga aja nyekel gabang. Ya, dapukanku ya kuwi wit. Sikik kaya pungkasan kaya kok. Wonten gegambaran menapa ngabdipun pamundhuprisa Den. Ing Tegal Kurusetra ana gegambaran ana cahya rupane putih lan cahya ing warna rupane ngeten werdine apa Kakang Semar apa maksudnya wong tuwa jambul wanen niku bisa nerangke nek putih ki apa nek ireng ki apa aku ngerti nek apa nek putih ki santen ya nek ireng kresek Waten jeblak ra mikir urung kok jadi urung mesti rumah kresek ireng gak legok ae sawo kae menika gambaran pepadanging jagat ndoro gadah pagayun menapa sekoan ketekadku aku bakal bangun Kasatriyan Madukara
nanging rumebet para kadang uga negara ngamarta pisane ayem tata titi tentrem. Nggih syukur. Petak menika gambaran suci lain batos. Cemeng menika nek watak. Watak ingkang anduweni watakipun mapalipun wonten Ndara-Werkudara. Ireng jiguren boten medeni nang marati. Najan to kudu nang suci lae batosipun Ndara-Werkudara nika iya. Panjenengan kasunungan pethak wujude cahya. Nah, menika dados pepadhan wonten ing Madukara utawa dening negari Ngamarta. Iya Kakang. Sabanjure kanthi mekaten den munjuk syukur marang Gusti Kang Mubing jagat. Awet menika kedah bersyukur marang ingkang mubing jagat. Menawi tiyang menika kathah syukur marang Gusti, lah menika tentunipun damel karukunan, damel kasaenan. Tuladhanipun ing desa ngadesa menika dipun wonteni merti dusun. Memeti desanipun tegese memetriki menika ngapik-apik desanipun. Srananipun anggenipun saged kumpul warga munjake syukur pepanen ana ing Tegal Kepanasan. Lha menika wujuding bayung, menika wujuding kacang. Dados tunggal guyub rukun sayek saka kakti. Iya. Menika yang saged dipunadani setunggal taun sepisan. Upaminipun Ponggok RT 4 diwonteni setunggal taun sepisan wayangan. Syukur bagé setunggal taun menika ping sekawan. Jalan nggih kula mawon. Papanipun saged pindah-pindah. Menika punjaken dalan Manembah menika. Manembah menika mboten mriki tiyang sepuh. Nanging Manembah marang Gusti Kang Mubing jagat. Iya Kakang Semar. Oh, kiai niki pancen budi ben babakan Manembah to, Kang. Ayo ambiyen ning pondok bersalin. Nanti Pak Gus iki ngomong ora waton. Jare di pondok loro apa? Al-Mudani karo Bainul Nikmat. Loro Al-Mudani dengkulku protes iki ora. Ora benar. Panembeng rogo panembeng wong tiyang wong tuwa ki opo bedane marang panembeng Gusti ya mekaten Den ingkang baken menika panembeng Gusti ingkang sepisan lajeng tiyang sepuh menika ingkang ngangka kalih Manembah menika mboten namung manembah mriki jengkang-jengking iku mboten gadas. Menika gadah raos tulus lair dados. Jaran sembah menika werni-werni. Ingkang sepisan sembah raga. Sembah raga. Inggih. Salajengipun sembah raga menika wonten sembah cipta. Sembah cipta. Inggih. Lajeng sembah rasa ingkang pungkasan menika sembah kalbu. Sembah raga iku kang kepiye Kakang Semar. Sembah raga menika jagi raga lair batosipun menika resik. Suci lair batos. Syukur papanipun resik. Agemanipun nggih resik. Menika langkung sae. Menika sembah raga. Banjur sembah cipta sasampunipun raga lan batosipun menika suci lae batin
ciptane mriki mring Gusti kang murbing jagat boten kenging kok manembah pikirane mriko-mriko boten kenging. Nah, nembe manembah panengen manembah Allahu Akbar aduh gagah kurung tak antas mboten asal. Banjur sembah rasa. Yen wis sembah cipta mligine Gusti mring murbing jagat menika biasanipun tiyang sepuh menika mlebet ing rasa. Mila wonten rasa-rasa penjak gandel-gandel kae ana tamu. Wonten tamu saiki Den. Oh kae wani wong tuwa kuwi ketiban dulu es tunggal. Menika mlebu ing rasa. Banjur sing pungkasan sembah kalbu. Lah menika iki nyalak. Amun ditiru, amun digugu. Sembah kalbu menika manjing dadi watak. Sampun raga lan batin sampun suci mligi mring Gusti kang murbing jagat sak samunipun manembah bali kaya ana rondo kok boboke gedhe. Mus Pragus. Iya. Aku lagi ngerti iki Kakang Semaryu sing dadi pangapura. Lah nggih. Niki jam pinten. Aku ra bawa jam. Ngeten wis nimbaken monggo. Sasamunipun iki dipunaosaken Ndoro Janaka. Menika sampun sae. Niki dipun awi dhateng wonten kasaten Madukara. Menapa iki dipun betahaken srana aku kudu piye Kakang Semar. Kedang awis ana menika umbul donga. Sareng-sareng panutku marang Gusti. Lumantar Madukara ayam tentrem saha negari Ngamarta mekaten tumujudipun bangun kasatriyan ngati mawon. Lajeng mrepelipun sasamunipun mangke bibar bangun kasatriyan kajenengan warga masyarakat menika sami bangun sedaya ngene. Bangun tegese bangun karukunan boten kok bangun sekolah niku boten. Karukunan. Iya. Guys, ngumpul bilak ngantuk. Kajengan. Ane yo yayi anu. Dodeng sama lading digedhuk sama laduk. Ningapun boten dinapa-napa. Sepele wedinipun namung kalih cacing. Iya yen mengkono ayo inggal bacot takelan. Mangga Gus kula dherek aku Ndoro Janaka.